tutup SMP telu Jekulo lho ra lho ning kaya lho. Nah iki Japura terus arum iki lho. Ya aku tetep balik arum iki lho. Rimis ya lho iki lho. Nah iki belok ngiri ya lho. Teko Japura itu sing ngiri ya lho. Nah peneng kali blok ketoprak. Hidung kencana ya lho. Nah iki bisa. Ngalor ya. Ya ono pabrik ta apa iki lho. Pokoke sampah iki ngalor. Cek lokasi pagelaran pentas ketoprak hidung kencana lho. Nah iki ono loro. Ya ono siji. Dimis ta ora ya. BSL gitu. Langsung aja bismillahirrahmanirrahim. Untuk terang. Malor terus. Pabrik gitu ya. Setiap budaya pentasnya siang malam ternyata loh. Siang malam ya siang malam. Siang malam kabeh. Enggak ya pas ngapleng roda ya lurus kanan kiri banyak rumah warung tingkat tutup kok kuning di SD 5 loh baru ini lokasi lho ya langsung remo akeh udah terang aja lho nang kene lho berarti lho lapangan Tunggale Sri Kencana dhisik iki dan iki lho pokoknya ngene iki lho lokasine rame padha Kencana siang malam udah ngaudan nih maksud bak motor loh ini ya loh pokoknya loh suasana nih ya meh taman nih delok kas lah wis mes jam 3 ning dhuwur gunung iki lokasine wombo iki iki lho sing ndelok lho ndodok nang kono lho sak sepi lorong ngarep delok ya lho iki ning kene wae iki foto waton ning gunung
suasananya rame ini gitu. Ini Delta Audio. Delta Audio. Guri kono nggon pajak talu gamelane ya lho. Iki tanah kosong tak gunung ya lho pokoknya. Rame ya, Pak. Suasana siang kali ini. Nongkrong iki Guncono live. Adem lho iki lho, pas nganu lho, padha kepayung garudan. Payung. Ngaup. Ya wis ngono ya lho, tak baca mubeng ning suasana betul-betul ya. Nah, iki pokoke sukete dipae babati ini. Warung-warungnya wakeh ora gedung Kencono. Live siang malam pokoknya. Sing nonton dene kene iki. Kaya ketoprak si Kencono tahun wingi. Lokasi nih. Nah, ini gunungnya lho, apike lho, Merpati Ayam. Istana balone iki dicempesno soalnya udan. Ora teles. Stand kuliner dan odong-odong. Anak-anak. Remo wis do teko. Nah, iki pintu keluar masuk ning kene ya, Lho. Nah, pokoknya ini gitu. Nah, ini suasana nih ana sepeda listrik karena ogo acarane sedekah bumi. Nah, wis ngono ya, Lur. Ini suasananya soalnya ana telung ketoprak iki dadine ya. Lumayan sepi iki sing dodol ya, Lur. Halo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kilo Pak iki SD iki lho. Kidule lore. Ngeri limo negeri limo.